kita dene sedekah kautaman lan kamulyan utawa dana rasa menyuguhkan semua kahanan-kahanan ingkang wujud wayang yen piyayi kuna nyebutake tontonan ingkang mawa tuntunan. Ha iya. Tenan kok, Truk. Nek wayang kuwi tontonan sing gawa tuntunan. Nek sinden kuwi tuntunan sing iso salok marahi edan. Ya ndelok-ndelok sindene. Iya. Iki sinden cacah ana 7. Ana 7 komplit. Wiwit sing isih saka piyik, sing isih saka cilik nganti teka sing wis powel. Malah wis powel. Tak sawang iki bodine ya komplit. Wiwit sing bodi langsing nganti tekan sing bodine wis ora karu-karuan kang wis ana ya, Truk. Ha sing pijer diunjukke ae. Apane ya ada deh. Ya minimal menyuguhkan yang terbaik. Ha iya. Iya, iki mumpung adik wadon Dek Vita isih samapta. Isih Kepareng jumeneng ana kene, ayo ditanjakke. Tanjak ya kang tanjakke. Iki kali bendi. Barengi karo kadangku sing saka ISI Institut Seni Indonesia. Karo Mbak Ayu. Ayo ben ngomong adike. Lah ya truk durinok dak. Ya. Monggo Dek Vita kalian Dek Ayu jumeneng. Wilujeng enjing Dek Vita. Wilujeng enjing. Jan selamat pagi, Dek. Selamat. Iki nek bawane insyaallah wis apik, mung ya kangge interaksine. Ha iya. Wilujeng dalu enjing Mbak Ayu. Wilujeng enjing. Ora ngono kok. Sajamar melu kaya pita tak. Lho, lha niki kan sak baraan lho meh padha lho dhuwure. Iya, Lha nggih. Nek umpama nggon wujud pancen tak akoni, kowe karo pita kuwi ya seimbang, awak-awake ya imbang. Tapi nek usia kuwi ya mesti ya beda jauh ngono kok. Nggih, kacek pirang wulan ngoten paling. Inggih, ya akeh wulan ngono kok. Selamat pagi Dek Ayu. Nggih, selamat pagi. Nggih, man action utawa pasang aksi sing happy. Mumpung iki ana kadang-kadang BBS TV. Nggih. Ha iya. Lebu TV niki. Injih, kowe dadi kowe esuk malam Minggu kuwi umpama kowe nonton wujudmu kuwi ketok ning BBS. Oh. Dadi tontonan dhewe. Kaya ngopo to wujude Ayu kuwi? Apa kaya oblo mau apa? Alah, ada iya. Wong iki piyayi alus kok. Alus Truk, alus saiki ki akeh wong alus. Iki ndelok alus sik to kok. Ha iya. Menika ngaten nggih Dek Pita Cobi, menika malik Mas pelok barang kaya ngapa? Jan. Nyuwun man bawa pangkur mangke langgamipun ngujiwat. Sing bawa iki nyuwun dumateng Dek Pita mangke langgamipun dipun damel kalian Mbak Ayu.
Iya nek momong adike sing apik yu, ngelingono kuwi biyen ki ya kaya Vita kuwi. Oh, malah saya niki. Oh, apik iki to? Nggih no. Ya maksudku iku ya kudu dilaten. Kados pundi Dek Vita? Bawa pangkur oke? Oke. Siap nggih? Siap. Jan. Tenan iki nek umpama wis tunggal kuliah ning isi. Umpama iki 5 tahun kas ngono lek sinden kuwi apa to? Wis pokoke sak rupa-rupane mesti kalah. Iya. Sopo to ngatasi bocah semono nyatane ya bodine wis. Lha karo ayu kene ngapa-apane wong Vita asli ayu kuwi disubal. Kaya mudeng-mudeng Tenan. Layak te batinku ayu loro pisan ki jane tanggapan kok mampir ning balong tuku sepon. Sing penting ketok ya, Dik ya. Hubungan ketokke. Monggo Dek Vita pun damelaken bawanipun kados menapa. Doni Mas Mustika ning Wis ada bibit-bibit seni umpama wong Jawa nyebutake wis duwe wahyu seni ya Gong. Iya. Nyatane lungguh ngantekan sayah ini ya wis kuat lho. Ngempet nguyuh ya wis kuat. Lah nggih yoga-yoga niku kalah wis. Sing medun wis wong pira? Kalah. Karo yoga ki kalah lho. Coba to sing ngedhuk lho wayah pangkur ya metu nguyuh. Kalah karo Vita. Lah iya. Monggo pun lajengaken. Jengkoke apik, muga-muga ya. Niki nek kula lenggah mon pripun wis kalah aku wis isin. Oh, kudu ngadeg no kok. Oh, wis ngakoni kalah kowe. Ampun. Ya aja isin ta yo. Tenan beda. Lah pripun? Napa sanggule niki kula pindah mriki? Nek Vita iki ya jengkoke ya wis apik ing atase usia semono ya ta. Nggih. Terus umpama kalah ya munggo. Umpama kuwi isin wong Vita iki pancen asli gek kowe sepon kok. Bagong kok balik meneh. Iki dudu sepon ya balon. Kaya Mbah Hublu. Ya, bablasne Dek Vita. Asem ira nyeranake lungkrah lan lesu Jan tenan. Cilikane ayu ae biyen ora ngene wong ayu ki njur pilek kae. Ngono iya tenan. Terus ya wis ora patek kadhokan ngono ayu biyen. Tah ya. ayu niki mesti. Yo ayu kowe kuwi lho kok. Ini nek ayu kuwi ki metune wis murah sandang murah pangan kok. Dadi wis gener. Ben. Tayo ben. Iya. Monggo. Ngilang kira sekang sa
kekudang anu nggih Dik Pita menika diperbanyak latihane bawa, latihane langgam nggih. Latihane gending-gending. Wis pokoke ora usah nembang obong ati, ora usah nembang kelingan kuwi apa to? Dadi kuwi ora oleh dhuwit lek kuwi tenan. Ngono iya. Nggih, monggo langgam ngujiwat menika nyuwun tulung ingkang mbukani Mbak Ayu. Langgam ngujiwat dados. Monggo, Mbak Ayu, langgam ngujiwat yuk. Watukane kaya iki nyedi gawe beda lho. Gatot Kaca. Ya. Lah iya nika. Suwun lho Mas. Oh nggih. Monggo pelajengaken. Aduh wang kuning. Bungkasi ya terus iya. Monggo Dek Pita pun sambung. Sembah nuwun. Sampun dipun bawani dawah langgam ngujiwat ya, Gong. Iya. Muga-muga Dek Pita ya bisa dadi pesinden kaya Mbak Ayu. Wah ampun kados kula. Ya maksude nyindene Nek kelangkuhane genah tak penging kaya kowe lho. Ning maksude nyindene kuwi lho. Gese kula ke ngantukan ngoten lho. Kejaba ngantukan kowe kuwi umpama duwe apa-apa ngono gampang kok gadekne. Lho kok ngertos? Ketiae tenan tak delok. Napa kula nate gadekne teng jenengan? Lah iya nah. Oh iya lali, Ding. Gadekne apamu kae? Napa? Malah apamu. Ana pamundutan ingkang
lewat SMS Gong. Ha iya iki mujudake ya anggone ngaku sedulur ya kok iya. Nyuwun lelagon podhang kuning. Nah, nggih. Ugi nyuwun lelagon pepeling. Jan Menika saking panjenenganipun Mbah Demang Mategal ugi nyuwun lelagon gubuk asmara tuwin titip dumateng anak kula Pita. Oh nggih. Yeh, Mbah Demang Mategal ben taun ya wayangan iki mengko nek mung sak gubuk asmara ora diladeni awake dhewe taun ngarep. Ora diundang cilaka terus. Ha iya, monggo pun damelaken nyuwun tulung kalian Mbak Tati kali Mbah Tari menika podhang kuning sik turuk nok keduring nok gentak. Monggo jeng kekalihipun jumeneng. Ngendang kuwi. Saking sing metu sinden sing blengu-blengu kok le nyuwukke mung bute mandeg sak nggon-nggon. Lah iya. Nggih, wilujeng. Matur nuwun nggih, Mas. Wilujeng enjing Bu Tati. Wilujeng enjing Mas Petro. Genah milih aku gong wong sing gedhe dhuwur kuwi wong ndek. Gedhe dhuwur. Mudel-mudel. Lah mesti niku dawa nek gedhe dhuwur. Oh, jelas. Dawa irunge Masalah niku lho. panjang niku ampun takon. Lah, Lah iki nggih. hidungnya. Kok Nggih. kula mboten ditekoni niku pripun? Ha nggih genti ta kae. Oh nggih. Wilujeng dalu, Bu. Wilujeng enjing Mas Petro. Enjing, selamat pagi. Selamat pagi. Bobotipun pinten kilo, Bu? Menika nembe 17 kilo. 17 kilo. Nggih, punjule. Ora ngono. Wong awak kaya ngono kok jebul isine kopong. Panjenengan niku pripun ra percaya Lah mbok kok kopong ditemok. sak menten agengi kok kopong to. Lah yang Mas jebul kok Petro. mung Nambah 17 telok. kilo. Lah Nggih. iya. Menika Paring nuhun dawuh. pamundutan nggih. Nggih. Pamundutan podhang kuning mawi dipun bawani Podhang gentosan kuning. yantun kalih. Ngaten. Ngono, Nggih, ning saderenge nyuwun pangapunten lho menika sinden ajaran ngledek ngeyel, ora dijak ya gur pangkah melu. Nggih, mboten napa-napa kabeh niku latihan kula dhewe ya dalang latihan. Monggo pun damelaken jeng. Bawanipun. Nadyan wujud tipun peksi. Nggih, menika pesinden saking Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Wonogiri sukses. Nggih, Wonogiri. Menika tepate Jatiroto. Nggih, kondang susune nggih, Bu. Kok susu piye to? Napa to? Nek Jatiroto niku tahu. Oh, Mas Petro. tahu. Nggih. Tahu. Kula niki nggih elek-elek bakul tahu. Nggih. Nggih, mbok menawi jenengan badhe ngersakaken tahu kula monggo. Oh, nek tahu niku sing celuthak niku yoga-yoga niku. Loh, wong panganan tahu kok dicelutaki ke piye? Wong panganan tahu ke enak ya Mas ya. Enggak to Mas jenengan rasane tahu kula Mas. Jan. Wong tahu kopong ae kok le nawak-nawak. Nek tahune mboten kopong kok ya. Lah ya tahu isi ya. Ya kejaba lek tahune Tati kuwi lagi. Oh, nek niku cemenal tenan. Cemenal. Halos manis tur merak ati jan muni nek wingkale mak jebember Iki ketok iki sing ngempul iki gawan ya, Gong. Iya. pripun Sing ngempul gawan gitu. oh ngaten kula nggih gawan Oh, lah nggih sampean gawane sing ngempul ya. senes Gawane sapa? gawan gondal Mangga, Bu. mangga Mbak Tati
Monggo dipun telasaken kemawon. Panjenengan menika kenging napa to Kang Mas? Sinten? Menika lho tukang rebab ki kok ya gek terus gek layah-layah ale metantang kuwi lho Mas. Bapak sing tukang Pripun panjenengan napa ngersane tahu? Nggih. sing tukang kebab iki pancen ya golek masalah. Ah nggih, monggo lho panjenengan batek mboten napa-napa. Yo bateken Terus nek kepengin dibujer sakniki. koklok kowe. Goleki si podang kuning. Nano. Nano. Aku ming dalani tok kok melu Loh, nanu-nanu. Senes ngoten to? Ya aku ming lekasi tok lho. Lah, tak kira nek Malah diganti. nanu-nanu. Ibu bunga hing atiku nyandeng bisa dadi Jan cengkoke jan. Ora ngono kok. Kita ya, wow, jenenge cengkoke timbane kayak kira halus apa ya nganggo Iya, hi. Pancet-pancet penak, bener ya. nggih penak to Mas. Dan cengkoke Penak wonge- tenan to. Cengkoke wong edan. Ora kudu ngono no. Tambo Monggo bablas sak langgamipun podang kuning buka saking balungan. Monggo to.
dangdut Jaipong kok. Jajak. Sana pika putih Monggo iku Pak Tati. Wedang kuning sampun katur Mas Petro. Nggih nyun pangapunten suwantene mboten kados Mbak Ayu sing saking isi. Oh nggih. Nggih menika kula nggih lulusan seni. Oh saking Kula isi. keturunan seni nggih niki. Oh. Nggih. Nek Mbak Ayu saking isi, kula saking STSI. Oh, Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Oh, bukan. Oh, menapa? Sekolah tanpa salah. Piye ya? Waduh. Mula to. Sekolah tanpa sinau aku iso. Oh, Aku ya sekolah Lin. Heeh. Aku sangka SMDMH. Alah. Sekolah medhot del mergo hamil. Jane. Matur sembah nuwun. Layak to layak wis ana wangsit nek sinden kok ora ana sing munggah swarga. Golek langkuhane do kaya ngono. Lah iya kok. Nggih sembah nuwun. Sampun dipun aturaken kalian Butari kalian Jeng Tati Podang Kuning. Iya, ya. Iki minangkani pamundhute Demang Mategal. Iya. Monggo Gubuk Asmara pun damelaken kalih Mbak Ayu sing saka Balong kalih Jeng Ratna. Buka kendang Jaipong dangdut langsung jumeneng Drik.
cocok yuk. Sembah nuwun sampun dipunaturaken gubuk asmara dangdut sak tayupe ya Gong. Iya tenan Truk. Lin joget tayu apik, jaiponge apik, tayupe ya apik. Tenan. Bocah iki pancen ya ugel-ugelane kaya nek baute. Iya. Ning kuwi aja bangga yuk. Apa tak gunggung jogetanmu apik kuwi. BPKB ku sing mbok gadekne iki yo ndang balekno. Oh, malah Bagong iki malah BPKB. Yo, aja kesuwen yo, Truk. Eloyono mati-mati haruhing ngetri loso
Manglono pangabet tira gendeng marihoneng tapane si Jaka Loya lek tadet yo mandra Nantana si Jaka Loya Nala garing Petruk lawan Bagong Kulandara wonten dawuh Gus wonten dawuh Den wektu dina iku aja kesuwen ayu enggal-enggal tak kanthi lumakon madyaning Tlaga Dwita nindakake dibantut untat lekasing Kakang Prabu Ndarawati Punakawan bakal ngetutke Ndara Janaka lumakon madyaning Tlaga Dwita Gong tenan Truk ngres teko tlaga aku koceh ngopo koceh selulup ning tlaga dasar kawak sumuk selulup dasare karo nggawa sinden sing awake sembluh terus kemampul mung kari kaya jamur rimpes ya janeka lho Gong bidal sak menika Gus iya ya aja kesuwen ayu enggal-enggal tutna laku Prabu madyaning Tlaga Dwita Punakawan
medal waskitane ngati cuman tokohan iku pujangga dahat muda ing batine wata teka kaya mangkono saya manengah nenggih lampahing sangdanan Jaya Sang Arjuna Prasan datang mitang pringgo bayaning dedalan munggah gunung mudhun jurang prapteng tepi sing mau dadi nggih sangdanan Jaya sumedyaning kayun enggal-enggal prapteng wonten madyaning Tlaga Dwita jumangkah sangdanan Jaya ning yah ning talaga kadi langit mambang tan welas wulan upamaneka
lintang tulya kusumaya sumawur lumrah kandhane kang sekali kadijaladha ilahing masidam sekaling bawana langgeng ndak waspadake wayah ulun Ismaya ingkang sowan kulup Ismaya sakwise satata nggon kita pinarak lungguh margake matura ana parigawe apa nggih Ismaya muninggih pukulun iwang padha pukulun semban kawula kajawi ngaturaken sungkem kunjuk paduka pukulun ingkang sakalangkung wigatos kula badhe nyuwun katerangan dhumateng paduka tumrap retuning jagat wekdal menika pukulun kathah titah ingkang sami mlenceng saking garising kautaman ugi mboten saged ingkang sami nguja raga ngumbar nafsu serakah adakah kados badhe ngelun jagat saisinipun mboten mawi riga numpuk bondo saisinipun salebeting para kaunandang papadha pukulun makaten katerangan tertamtu kula kunjuk dhumateng paduka pukulun makaten kahananipun tertamtu badhe rebak ateking kautaman pukulun dene kula sakalengkung boten mentala aningali kawontenan ingkang kados mekaten mila kula sowan paduka namung badhe neges perkawis punika Dru pukulun kulup Ismaya iya ulun tampa apa kang kita maturake nggih Ismaya wanti-wanti ulun ngimutake marang jeneng kita menawa kita nyumurupi lakon ingkang kaya mengkono mau aja sok gumunan aja sok kagetan ya nggih lan maneh lelakon kang kita sumurupi iku mau ora bakal dadi dadakaning ringkihing praja apa maneh ora kabeh titah ingkang kaya kita aturake iku mau gulup dene iku mung sak perangan cilik ning nadyan mengkono gulup dene ulun ngalembana marang kawas padan kita si Ismaya rumangsani kita dadi pamong ora mukal mung tansah ngulatake marang kahanan kang kita sumurupi nggih Ismaya pancen kudu mengkene kok nggih kewajibane wong kang dadi pamong kang becik kuwi ora butuh njaluk diladeni dening kawula nanging pamong kang becik iku tansah ngladenono apa kang dadi kebutuhaning kabeh kawula mung ya nggih uwong-uwong kang padha lali marang dalaning kautaman mau yen ora enggal eling marang marganing karahayon tan urung mesti bakal nglakoni kasandunging rata kebetun sing tawang ya nggih Ismaya lan bisane enggal bali marang marganing bebener ya kudu lahir batin oleh gelem nindakake panca dharma utama nggih Ismaya duh pukulun lajeng menapa menggah suraos sing panca dharma utama kala wau duh pukulun sepisan aja kongsi luntur oleh manembah lan bekti marang pangeran
metu marganing agama ingkang rinasuk dewi-dewi ingkang kababari kudu tansah nindakake marang sakabehing bener lumantar kitab sucine dhewe kanthi temen-temen dadi aja mung kandhek ana madyaning pangucap wondene ingkang kaping pindho kudu tansah nindakake tresna asih mring sesama kanthi anandukake gawe sing adil lan bebener ingkang sejati ya nggih Ismaya. Wondene ingkang kaping 3 kudu tansah ngandhemi marang hambek jujur temen lawan prasaja. Kang kaping 4 ya nggih tumuli enggal wujudna tembung prame ing gawe sepi ing pamrih pribadi. Dene ingkang angka wekasane semaya ora kena sirik yen to cinacat aja nganti lena yen dialembana. Kula semaya limang gatra wulang kautaman iku mau prayoga menawa kita waratakake marang sadengah titah ing pengajap kariben tansah sumanding marang eling ingkang tundha bakal kinayoman uripe dening Gusti kang murbeng gesang ya nggih. Lamun kabeh wis padha saeka kapti nindakake marang Panca Dharma Utama mau ora suwe nggih tumuli sirep dawuhing negara iki semaya. Palugon lakuning lekas Lukita linuding kidung kadung kadeng hamomong memangun manah rahayu tan golong gumolong nulinggih Duh pukulun sampun mebet wonten madya samubari kula nenggih ingkang sinebat piwucal Panca Dharma Utama pukulun. Iya ya nggih Ismaya pancen kaya mangkono pantes jeneng kita maratakake utamane kelawan momongan kita si para Pandhawa. Nggih pukulun. Ingkang saking mekaten daya-daya kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu pukulun. Iya. Ya tak sangoni Basuki hayune sekolah perang dadi laku kita nggih Ismaya.
ngastika panjresuk sumulak wadana kengis andrus gandaning kusuma nyata tahu lateng kasih mengkut ora ganing sun Kyai Semar ulun sukma sejati ya Bathara Semaya ingkang prapta Kyai tak waspadake kaya kegelan penggalihmu tandane ulun prapta sira ora sapa aruh lawan jeneng ingsun iya Sang Sukma Jati iya pancen apa sing mbok dawuhake iku bener kok Sang Ismaya aku wis ngerti yen jengandika rawuh lan aku uga ngrumangsani yen dapukanku iki mung dadi wadah utawa kurungan aku iku mung drajating raga dene sukmane iki paduka mongko raga ora bisa tumindak apa-apa yen ora diobahake dening Sang Sukma kuwi aku ngrumangsani ning mbok ya aja kaya ngono aja kaya ngono to Sang Ismaya mengko dhisik kepiye nalare raganing ingsun coba saiki aku nyuwun pirsa darmaning Sukma kuwi apa wae sumurupa Semar menawa darmaning Sukma iku sepisan nampani sabdaning Gusti kang isi surasa pitudhuhing bab kewajiban kang kudu ditindakake ana ing alam donya iki yen sukmane satriya ya babakan kasatriyan yen sukmane menawa brahmana ya babakan ing kabrahmanan mengkono sak panunggalane dene ingkang kaping pindho ngobahake raga kang kanthi pertitis ing pengangkah siraga mau gelem nindakake kewajiban kang wis tinemtu mulane wong urip ana jagat iki supaya ayam tentrem sarate sukma lan ragane kudu nyawiji aja nganti diya diniya iku semakin mungguh darmaning Sukma saiki genti ulun mundhut piksa banjur apa ingkang dadi kewajibaning raga Nayantaka mula ulun takon bab iki jalaran kabeh mau supaya wadil dadi jeneng sira aja mung ngluputake marang jeneng ulun bae ning ya gelem mawas dirimu Nayantaka iya bener apa sing dadi dawuhmu Pukulun Ismaya iya mung bola bali aku dapuk dadi kawula tur dasare karo Paduka Semar kuwi kalah awu sing kepiye wae botos kalah ngelmune mengkene Sukma Sejati yen Paduka mundhut pirsa kewajibaning raga mono dadi kewajiban sepisan nindake perintahing Sukma najan ana kala mangsane perintah mau ora cocok lawan batine nanging wis dadi kewajibaning siraga mung kudu tansah ngestu padha marang si Sukma dene kaping pindho raga uga dadi pikantining Gusti nindakake sakabehing kewajiban ingkang ngasipat wadak kayata mrasta angkara murka memayu hayuning bawana memulang kebecikan lan liya-liyane ingkang kabeh mau ora bisa ditindakake yen to ora kanthi srana nganggo piranti raga iku mau ulun seranane wong yen luhung betah lopo cegah guling elinga solah satmika yen wadana kudu manis
Oh. Iya esmo yen pancen kaya mangkono. Wis teka titi wahyuaning mangsa kala dene jeneng sun kudu bali menyang ragamu Kyai Nayantaka. Iya nyumangga Gesang Sukma Jati bakal tak buka tumrap Sukma Paduka. Ngalayung kang tanpa bayu tapis ing hangganya kalamatan halam kanyut iki Kakang Nayantaka ing berbagi kelawan kadang-kadang Pandhawa madyaning Tlaga Dwita kene Kakang padha bagya sak tekamu Kakang. Inggih sinuwun Ndarawati sembakla mugi kunjuk Gus. Iya wis tak tampa Kakang. Sinuwun Puntadewa wilujeng nggih Gus. Iya Kakang Semar antuk pangestumu Kakang. Aku Suka Basuki Kakang. Ndara Bratasena wilujeng nggih Den. Nayantaka iya. Hantuk pamujimu manggih widodakaku ana Tlaga Dwita ndereke Punta Kakangku. Kok Kakang Badranaya daya-daya mrep kelawan aku lawan Yayaji ana apa Kakang? Niki ngaten nggih Gus. Wekdal menika wonten retuning jagat ingkang badhe tumempuh dhumateng Madyapada mangka kahanan menika saged sirna menawi dipun brata kalian tumindak utami nggih Den. Mengkono Kakang. Inggih. Kula ngriki ingkang kula padosi namung momongan kula Ndara Puntadewa. Napa kepengin kula badhe ngampil momongan kula Ndara Puntadewa Gus? Mangsa bodho Kakang. Iya Kakang, aku manut wae Kakang. Wah, gawanen. Napa Kakang Nayantaka dene aku mbok kanthi permadyaning papan sepi iki Kakang. Niki ngaten nggih Gus.
Nembe kemawon kula neges kalian pukulun padha wenang. Ingkang tumanduk dhumateng kula gancaring lelampahan nggih piwucal ingkang sinubut Pancadharma Utama. Menapa pareng dikandara Puntadewa nampi piwucal ingkang sampun dipun wangsitaken kalian pukulun padha winenang. He tumrap kula pun Semar menika Gus. Iya ya Kakang Semar yen kaya mangkon mara gage enggal matura Kakang. Puntadewa ingkang bakal nyatet ana madyaning penggalihku utawa madyaning jroning atiku Kakang. Piwucal Pancadharma Utama nggih Gus. Ingkang angka sepisan kudu percaya kelawan Gusti ingkang hanyipta dhumateng kita saha nindakaken sedaya perintahipun Gus. Ingkang angka kalih kedatresna asih dhumateng sesamining titah. Ingkang angka 3 kedah angan demi watak jujur dene ingkang angka sekawan nindakaken rame ing gawe sepi ing pamrih dene ingkang angka gangsal dadi titah aja sok bungah yen to dialembana aja sok srik yen to cinacak dening liyan dos pundi Gus saged mlebet wonten penggalih Dikandara Puntadewa Gus. Iya ya Kakang Semar antuk pangestu manjing para penggalihku Kakang. Niku sing kula enteni Gus. Piwucal Pancadharma Utama sampun saged dika tampi Gus. Iya Kakang Badranaya samendang datan karempit. Piwulang Pancadharma Utama wis kabeh bisa tak tompok malah kepara dina iki. Wis tak catet ana jiwa raganing Puntadewa Kakang. Niku tandhane ndika sampun nampi wujuding wahyu Pancadharma Den. Mboten duka mana nggih Gus. Paduka sampun nampi wujuding wahyu Pancadharma Utama Den. Iya ya Kakang Badranaya ngaturake gunging panuwun Kakang. Dene klima sada pustaka jamus ingkang paduka pundi Maha Suci. Wekdal mriku nampi nugraha utawi nampi kamulyan nggih Gus. Iya ya Kakang. Monggo kula dhekan kundur Den. Ayo tak kanthi Kakang. Wonten dawuh kok Prabu aduk yaya kadanging pun Kakang Di Paduka kanthi teteken budhe ingkang tekun nyatane sampun ketekan sedaya menapa ingkang paduka gayuh sampun nampi wujuding wahyu Pancadharma Nyai nggih Kanjeng Koko Prabu Yayaji namung donga kula sak kanca mugi-mugi wahyu paduka ingkang tampil dal menika saged mahanani kamulyanipun para Pandhawa mahanani tentrem jagat raya menika ugi hanjok dhumateng panjenenganipun para warga agung ing Desa Kedhirian Kecamatan Lembian Kabupaten Magetan saged nampi kamulyan boten benten kalih paduka Yayi Puntadewa monggo kula kanthi kondur Yayi monggo kula dherekaken kok Prabu.
Pandhawa mlayu menyang endi? Najan to kowe bakal mlayu ana bumi sapitu ketekan lan ketemon Begawan Jati Kusuma ora bakal bisa endo kowe Pandhawa. Wong tuwa cebol jenengmu sapa? Iya, nek kowe takon lawan aku jenengku Semarya Semaya. He, kowe jenengmu sapa? Pendhita saka ngendi kowe, he? Aku pendhita ingkang tanpa papan tanpa sangkan dene jenengku Begawan Jati Kusuma. Ana pendhita kok tanpa pertapan kuwi pendhita cap apa, he? Nek mungguhe sing becik jeneng pendhita kuwi mesti duwe papan panggonan, duwe padepokan. Akeh seswane iki ana pendhita lek ora duwe papan panggonan iki pendhita apa iki? Najan to aku ora duwe papan panggonan nanging aku sesuatu akeh Semar. Ayo aja dadi pewalang, aku bakal nggon jeneng Pandhawa. Pandhawa kuwi momong aku sing dadi pamonging Pandhawa. Nek kowe goleki Pandhawa yen kepethuk kok mbak kapake he. Bakal tak pateni luwih-luwih sing jeneng Puntadewa. Sing duweni jamus kelima soto ayo tak golekane aja dadi pepalang. Aja kok anggap aku ora ngerti kelaman wujudmu he. Ora usah goleki momong aku wae golek ana. Aku iki lho golek ana, iki lho cahe golek ana. Aku ora butuh kowe semasin tak butuhke Pandhawa. Nek nganti kowe ora enggal salin wujud, aja takon dosa. Konangan aku dadi ndok kamun-amun kowe. Bola bali kok mung kowe to Durga he? Bola bali kok mung kowe sing nggara godha lakone momong aku Pandhawa. Mbok yo nyambi-nyambi bakul wedang kopi po ngono timbang godhani karo momong aku Pandhawa. Iya Kyai aku njaluk pangapura Kyai pancen aku sing dadi pendhita iki mau Kyai. Nganggo jeneng Jati Kusuma. Apa dianggep makui sulap nyawang dapurmu kuwi? Kowe kudu mari tobat aja mbok pindhani ya Durga. Iya Kakang Semar, aku wis mari tobat ya Kakang Semar. Aku wis kapok ya Kakang Badranaya. Iya mung semedyaning atiku kepengin jajake ngantekan ngendi sing jeneng Satria Pandhawa. Nyatane Pandhawa 5 kuwi kabeh ampuh kabeh ya Kakang sapa sing gelem jiwa-jiwaning Pandhawa 5. Ing kono bakal pinayungan dening Gustine bakal aweh urip ingkang sentosa nyang mulya ya Kakang Nayantaka. Iya, nek pancen kaya mangkono kowe kudu bali. Iya Kakang, aku njaluk pamit aku bakal bali menyang Pasitran Gandamayit Kakang.
bosok nasibe Kurawa. Kurawa ki sejegene urip manggih dalan koklok ki piye. Golek wahyu ora nemu, rabi ora dadi, umpama dadi ngono 3 taun mesti pegatan. Bosok tenan nasibe Kurawa iki. Ngoyo-ngoyo nganggo jeneng Begawan Jati Kusuma, bareng tak dombani jebule malah wedokan durga. Ya. Wiwit mbiyen teko saiki mung Pandhawa sing gawe tuna. Anakku Kurawa kabeh. Anakku Kurawa kabeh. Dina iki Pandhawa gawe kapitunan dipateni. Oke. Mateni Pandhawa siap. Mengko sasinden siap. Jan. Bareng tebo sing ngono kok lembonang karo ngadeg kali bengok. Diapure. Ayo mangkat mateni Pandhawa oke. Yo mangkat. Yo. Bratasena arep apa tak pateni yo tadhahono Bratasena Gus. Ana apa Kyai Nayantaka? Kula aturi wurudanira Bandayuda nggih den hawit menapa? Sampun katingal titi purna-purneng gati lampan ingkang kula ayahi dalu menika nggih Gus. Ndara Puntadewa sampun nampi nugraha wujudipun Wahyu Pancadarma. Saged damel mulyanipun para Pandhawa saha saged damel tentreming jagat raya menika nggih Gus. Muga Gusti ngudaneni lan donga kula kamulyan ingkang dipun tampi kalian mumungan kula Pandhawa nulata dhumateng kamulyan ingkang dipun tampi kalian sedaya warga agung ing Desa Kedhiring Kecamatan Limbian Kabupaten Magetan menika ingkang dipun pimpin kalian pepundhen kula panjenenganipun Raka Mas Dwi.
Muga Gusti ngijabaran ngayomi Kyai Nayantaka. Ndara Bratasena nitik wanci menika sampun wancinipun meh ndungkap kula kedah sujud wonten kersanipun Gusti ingkang hanyipta jagat ingkang saking menika. Monggo kula dereng ketumut memayu hayuning bawana nyelakaken diri minangka pratandha pasrah jiwa raga dhumateng purbaning gesang nggih Gus. Saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kadang-kadang kula saking BBS TV ingkang sampun tumut wewungan ing dalu punika. Mugi-mugi Gusti ingkang nyipta jagat tansah paring kamulyan dhumateng kita sami satemah pinardawa kamulyane ngantos sak putra wayahipun. Muga Gusti ngudaneni kasampurnan namung kagunganipun Gusti ingkang nyipta jagat dene sampun sak jamak limrahipun nggih Gus. Titah sewantah kados kula mesti mboten sisip saking sadaya lepat. Mugi-mugi Gusti ingkang nyipta jagat tansah paring pangasama dhumateng kita sadaya nggih Gus. Hayu niskala mugi tansah rahayu ing sami pinanggih den kanggo tandha paripurna aku bakal njoget ana alun-alun nyemanggaken Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.